sayang. Tadi yang lagu pertama kan tadi lagunya apa kuwi jenenge? Damar. Damar jasmu, kesucian hati, aroma jasmu. Kesucian hati, Mas. Ini ada apanya, Sepin? Apa? Jembret kabel. Kuntet iki ngono kuwi. Utak-utake wong bosok ya ngono kuwi rumah sakit. Uangnya mbok koyo aku. Nyamuk. Nyamuk. Oh, andeng-andeng jariku nyamuk. Iya, Pak Kuntet. Lumayan nih. Adik Sepin, kalau mau menyanyikan lagu, lagu apa lagi? Setuju apa? Sih kalau kamu lagu-lagu model Ambiar, Banyuwangi itu AA paling setuju. Setuju kan? Iya. Pegolane sapi teng. Ya enggak apa-apa. Mambu loh Coba kalau itu duet sama aku enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa. Nada C ya. Wong kok ngene kok dipacing-pacing ke. Siapa? Roh siapa? Iki anakku. Gua sobok kep, yayan dolanan. Hei, Hilar. Lesti manut saya. Enggak bisa. Kamu itu apa? Enggak boleh seperti itu. Kamu tahu enggak? Aku itu ayahnya. Ayahnya siapa? Ayahnya ini. Loh, kok berbeda? Itu hidungnya kan mancung ini. Kamu mekrok. Ini disontek solikin. Solikon. Silikon. Kamu itu anak dari mana kamu? Melete kamu di Sepin. Alah. Enggak bisa. Bos aku ngomong kalau aku udah bilang ini adalah anakku, jangan bikin biaya. Pukul yang keras. Akhirnya kan segini. Aku nabrak. Sepin. Bojone kancane dikerayan. Sopo sih ngomong? Kamu sebagai seorang laki-laki, ini katanya bojomu. Iya. Nah itu siapa? Iki wong lanang ki sebagai percontohan wong wedok. Tukaro. Lek wong lanang nyeleweng, wong wedok luweh pinter. Bener, Dok. Tak kundhet sayang. Aku terus Enek opo? Jarene ngaku-ngaku bojoku nyatane kaya diprasani piantun kene iki lho. Begitu. Nggih, ini Pak. Adik saya. Kamu mata-mata. Sabar ya, Dok. Apakah kamu seorang Kamu ya perempuan, ini laki-laki. Ini bojonya. Kamu bisa baikan juga? Bisa baikan enggak? Enggak. Enggak bisa? Enggak. Tak rapi dhewe. Bisa, Papa. Baikan. Istriku yang sangat cantik. Ya, yang ngono. Bukan aku di sini mengembar amanah atau mengemban rasa sayangku ke siapa saja. Tapi aku hanya di sini. Kowe anjene lanangan batak. Sopo-sopo rumah saku. Wong kok biaya aneh. Ojo peluru. Wes, ojo peluru tadi udah. Udah. Begitu. Lah iki lagune iki mau kene. Kenapa saya? Bebep. Nanti lo aku bawa ke berkah besok pagi. Enggak mau. Di sana lo kita makan pop mie, ya. Nah, siapa yang makan pop mie? Kamu habis makan soto ya, Dek? Loh, ini banyak caparnya kok di sini semuanya. Pak Kuntet. Apa? Kamu habis disrempet mobil ya? Kata siapa? Ini ndasnya bentar. Rumah saku. Ya aneh rumah saku. Nembang wong loro dengan tembang sing kene sayang bebek sini. Enggak apa-apa. Dirangkul. Ya ngono kuwi lebar konangan ya ngono kuwi. Dirangkul. Ini enggak ngono kuwi. Aku tenang bebek. Nek urung konangan. Nek urung konangan WA, PSS ngono. DMN. Apa itu? Posisi di mana? Udah makan belum? Aku anjane ngono kuwi lho. Lebar konangan sayang. Sayang. Maaf. Darling. Jajal. Nek dijane arep dadi apa? Apa? Aku dadi kucing. Kamu lho
Thomas, ngono iya sayang. Gini. Kita enggak usah bertengkar di sini karena ini adalah pertunjukan yang luar biasa. Gimana kalau kita malam ini nyanyi bareng-bareng gundul-gundul pacul? Oke. Mbak Sepin aja yang suruh nyanyi menghibur masyarakat ya. Biar nembang nyanyi apa itu Terminal Medion Ngawi. Nah, aku pekaro kene. Aku tak karo bojoku kene. Enggak apa-apa sama-sama. Iki sing diaturne Mas Lurah. Mas Lurah iki idam-idamane Mas Lurah. Iya, kerukunan antar warga di mana rukun itu anggawe santoso cerah agawe bubrah. Amula iki ngetokne bintang tamu kesenengane Mas Lurah. Siap ora enek liya. Siapakah dia yaitu Banci? Rumangsa. Ya ampun, pokoknya kok gedhi men to iki. Ini jane bokong pokok lekas. Asli Mas. Siap, agak maju sayang. Gimana kamu maju dan maju biar jelungup, oke? Okay? Coba nama kamu siapa, perkenalkan. Tak kenal maka tak tonyo, coba. Tak tonyo. Tak kampleng. Tak apa? Tak jotos. Ya, coba maju namanya siapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Sumber Gondo. Pripun, Bu? Sehat, Ji? Sehat, ora sehat ora teko kene, Mbak. Sami waras, Ji? Waras, lawas, gendeng opo piye kok, Mas? Maksud iki aku iki nyopo ben akrab ngono lho, Mas, rumangsa kok iso. Siap, siap. Injih, dipun tepangan sampun kenal kalian kula napa dereng? Sing sebelah kono enek sing wis kenal, enek sing durung. Durung. Enek sing laros. Kenal. Padet ya. Enek iku enggak. Oh, apa? Pacarku enek apa ora? Siapa? Sopo? Loh. Mas Adi Purwanto iki lho pacarku to, Mas. Kok ya wis kenal. Pitik ngerti lanang wedok. Jeleput Mas aku, Mas. Nyapa? Bah, no wakal. Sopo? Mas Adi Purwanto. Kuwi aja nakal piye wong. Wis sembrono di depan umum. Ini masyarakat Mas Hadi, Mas iya, Lura. Kan? Kok kamu menjelek-jelekkan? Saya jelekno sapa? Itu nakal katanya. Beng-bengi sikile gantol, gantol. Gantol sapa? Gantol cagak. Cagak. Cagak apa? Cagak jero. Cagake omahe lho. Wah. Sebabe nyapa? Gatel. Yo, dicokot nyamuk. Matur nuwun Mas Hadi Purwanto. Wis dikeki durung, Mas. Kowe matur nuwun. Yo nek lali. Dikeki apa to? Cipok. Kok mesti ngono ki nyapa? Duit kok nyapa? Duit cipok. Lah aku duit ayo wis biasa. Piyantune jan bagus e ra umum. Am namanya siapa? Saya Mas. Iki lho Pak Lurah Hadi Purwanto. Apa arti sebuah nama Hadi? Asmo Kinaryo Jopo. Hadi. Nama adalah doa. Hadi. Ha. Ha. Harus didukung penuh oleh warga desa Sumber Gondo. A. Ayo to bareng-bareng. Ning ndi? Heh, ning ndi? Kudu ki artine, Mas. Ayo bareng-bareng nyengkuyung anginipun Mas Hadi Purwanto dadi lurah. Iya. Siap, siap, siap. D. D. Dadi pemimpin sing amanah. Siap, siap. I. Insyaallah kabeh warga masyarakat Sumber Gondo iso guyub rukun. Amin. Enek sapa nek Pak Tete kok nyetel kok kene Pak Tete. Aku iki kon ngapalne apa ae. Cari sinten iki sapa? Pumpung enek iki. Cari sinten? Pumpung enek iki sembarang iso iki. Dalu sapa nek? Pak Sutris. Sutris. Su. Su. Syukur marang kersaning Gusti. Iso barokah sedayanipun. Tris. Tris. Tresno marang sedaya warga masyarakat. Sing amel tak sing mudin tak. Liyane. Mudin. Mudin, mudin. Ini sinten? Mbok sing angel to? Ya, ya, ya. Pengki. Pendi, Pendi. P. Pendi, ya. Pen. P. P. Pria yang luar biasa. Enak, enak kok ini wis kenal karo Pak Pendi. Ya. N.
ning diwae iki mesti to. Srawung karo wong. Iya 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 iya. De. Dadi yo. Dadi apa? Warga sing apik. Iya iya iya. I. Insyaallah. Iya iya iya. Zorkun karo keluargane. Iya iya iya. Z. Apa Z? K. K. Karepe piye? Pinter lho Pak ya. Sekretariat. Sekretariat. Arti-arti yo. Se semuanya akan rukun pada waktunya. Iya. Kre. Kriteria apa saja? Yang penting itu baik, Mas. Ta. Tapi harus sesuai dengan prosedur. Ri. Rinolan bengi dadi temen kene pati. Iya. Lampu. Malam itu semakin indah kalau menyala. Pu. Punya siapa ya itu? Iso sembarang iso. Iso no mas aku. Son. Apa? S-O-U-N-D. S. Suara apik ora apik tergantung biayane. Oh iya. Oh. Ora larang. Nek panjenengan aku mungkin ngerti. Iya. U. Urusan rego itu iso pitung karo sing duwe. D. N. Nanggapo to ben ngerti. Iya. D. Nyampot kowe iki. Kowe kok nesu. Kowe iki nyanyine lho kaya Mbak Sepin mau lho nyanyi suara kabeh. Lah iki lah ya kembaranku to, Mas. Iya, kembar. Kene cara wongno jambe sinigar lho, Pak. Lah kene jambe seger iki jambe boso. Lah ya coba nembang apa saya. Ya boso nek dikum banyu anget lah ya guri. Guri yo lak ora mambu. Monggo, Pak. Mbak, ayo to nyanyi. Lagu yang terbaru. Sembarang. Itu, Mas. Lagunya C. Mayor apa minor? Mayor. Dalane rame. Balik Mas aku Mas. Pas rowame ya Mas. Sik to. Kowe iki nyanyi susu tak nyacok ndasmu lho kemalan. Lah rame apa iso nyabrang? Ya balik to Mas aku. Dalane rame to. Kuwi mau lho lagune pria kok lho. Kene tengen kene ben gak ngomong dalane rame. Mikir kene kono. Kono lho tangan sito yo. Dalane rame. Nyapa Pak? Mesti. Nyapa? Adem-adem mesti ngentut. Ayo to Pak. Ayo Mbak kok Pak. Coba. Suwi-suwi awake dan koyo toilet. Ora. Anger ngentut yo ning aku. Ayo coba. Lagune apa? Wis. Ben dat kali ora. Mas. Gah, klebus apa? Lagune iki lho. Klebus kowe udan malah masuk angin bongkol malah. Lagune. Oh Allah. Wis dalane aku dadi rebutan. Dinggo giliran karo bocah nom-noman. Terus. Aku wis kayang, aku ya wis matang. Golek itekku sing gede iki. Nek ra percaya demoken dhewe. Enak to. Kuwi lho lagu sing saiki iki lho. Apa? Gang Doli. Alah Gang Macan apa Gang Doli? Gang Doli. Enak kuwi. Coba. Iya, Mas. Kadane, Mas. Iya, kae lho. Ta oh ya oh. Ta tutuk tu lho. Ta pa. Ta tutuk. Wi ta. Wes susah tak kawopro ndasmu lho. Tak parani ana. Tak parani ana koci. Ana koci. Jebule ning Sanggariti. Sanggariti. Ake tak tututi. Mama baci.
Nenek yo iku liyane lho. Tersowodok kenan karo mas aku. Diam kaya ngeleram. Wadut. Wis sabar sesek ngene lho. Kowe yo ngono ndang wis ngarepe. Dinteni. Nelongso iki sing apik, heh. Nembang kuwi jenenge nembang iki tuntunan sing apik. Kok kaya ngono? Heh. Paribasan awakmu iki sebagai pendidik. Nembang yo nembang. Tonyo pisan lho. Kudu sabari kaya ngono kuwi. Wong akeh. Aku wis mbok kon ngale kon sabar. Iki wong wedok, Pak. Wis ngerti wong wedok. Iki wong wedok dudu wong lanang. Ora ngerti apa-apa. Paribasan iki diopo-opo nek karuan tak tonyo. Iki wong wedok, Pak. Lawe dhewe kowe wong lanang, tapi lak iki wong wedok, Pak. Paham enggak? Kudu ngerti iki wong wedok. Ya apa? Ore. Ayak tak duding pas apa? Iso duding to, Dek. Ndul. Mosok to diduding-duding. Ah, kuwi ra apa-apa. Ngene ngremsemi lho, Mas. Alah bebo. Aku sebagai wanita yang merasa ternodai lho, Mas. Wis iso apa ora? Nembang iso apa ora iso karo kancane? Ya nembang ya iso to. Ora iso karo kancane teko. Nembange sing apa? Ngopo? Iso sa. Ya, ora iso pisan kas ra iso tak. Ora ra. Iki bener. Wampluk. Cece, Mas. Cace. Maju. Iki lho tangan. Kuwi tangan sing tengah. Nyanyi bareng-bareng ya. Iya. Lah ya tak cekel empuk. Jarine dibayar nek kukune. Lah iki bener kok, Mas. Iya. Kowe siji-sijine. Ha, ya iki lagu sing tak genane iki lho. Ya iki jenenge ngono sik. Aku nek serius ya iso. Iya, serius. Guyon nek mau. Kowe siji-sijine. Sedih aku rasane. Wong kok ya. Siapa kau? Aku enggak ngerti. Ada apa? Kok kaya ngono ya, Pakmu? Nyanyi lho ra karo-karuan lho. Kene. Aminor, animor. Apa? Contone lho. Iki lho, contone. Iki lho nadane penak. Mas. Coba. Mataku ilang siji lho, Mas. Hey, hey. Loh, suara iki ngene iki. Oh, dangdut yang ngene iki, Mas. Ha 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 ha. Ho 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 ho. Bosok iki contonen. Ya ampun tenan kok. Maaf. Iki lho nada iku sing apik. Ho nadane nada. Ya. Ho ho ho. Goblokku. Iki lho ayo. Ho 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 ho.
Eh kon dhuwur kowe. Dadi atas apa bawah? Atas. Ho. Enak kalau jane. Enak. Ho. Kowe iki tak warahi. Eh, opo ya nek nada saya ndek men yo. Yo ki ndek kowe ora rasa ndek. Iki lho, lho. Dadi iki pas cek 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 cek. Iki pas. Mbak Yu, tangga nadanya tuh harus tangga nadane pas. Lah kene siti ya, Pak ya. Iki lho, Tron. Nah, Bang, ayo kena kode. Enak aku landung utekmu ayo. Hop. Hop. Nah, iso wesan kowe ya. Ayo, Alet. Nah, ngene iki nggih swara piye, Pak? Iki piye? Nggih swara penak ya ngene. Enak. Berarti pemula pemula semene iki. Iya. Oh iya, heeh. An penak, Pak ya? Penak. Semakin tinggi semakin enak. Iya, Pak. Suara itu bisa power. Akhirnya nyanyi itu bebas. Iya, Pak. Dari perut. Perut ya. Suara tinggi itu memang bagus. Iya, Pak. Iya, luar biasa. Iya. Tapi untuk vokal, mengeluarkan vokal yang nyapo. Kowe penak koyo iki mulu. Nyapo ning dhuwur terus. Berarti gak mudah jajale awakmu dadi guru. Kowe dadi guru. Jajal. Wong remene kancane. Endi, Mas? Yo, Mbok. Hok. Ya juruf rek. Iso bakul es ngono kuwi. Ora iso rek iki dadi kuret. Amu. Yo. Ora apa. Bosok. Yo ya. Pak iki kudune piye, Pak? Mati ngene ne piye, Pak? Yo ngene. Ngono wae. Oh, ya. Tekanane piye, Pak? Tekanane. Oh, iya. Dadi ben penak. Ben penak. Oh, iya, Pak. Ditekan, ya. Artikulasinya ben pas. Benar. Eh, omongane. Enggak. Tak sentik lho. Enggak. Ampun. tok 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 tok